Sandiwara Bedobrak Wahyu Manggolo Coyo. Eko Se Santi Budo Wahyu Manggolo Sekali Coyo Tetap Coyo. Manggolo Sakti, sekali Sakti, tetap Sakti. Pasukan Kambyong Pariano menunggu purwakaning pakelaran ing pada tipu tinta gedering Siniwati Siniwati Ayu saking pakujuban Wahyu Manggolo sugeng kamerisan dulu. Thank you.
Oh,
kemanten anyar. Wong akeh-akeh padha kandha jeneng kemanten anyar iki isine mung tansah seneng-senengan semua. Nah, kok kanthi kuwi rene kene awake dhewe iki wis ketemu jeneng kepenake kepiye? Sampean kuwi lho ya Kakak. Iya. Sing lumrah wong jeneng manten anyar ngopo penake ayo. Ayo mesti ngerti karepe dhewe to Kakak rasane dadak takon kaya ngono kuwi. Wayah adem-adem. Penake gawe anak. Hah? Gawe anak. Oh piye? Sampean kuwi lho Kakak. Lho piye? Iso gawe anak ya gawe anak. Heeh. Ning ngono kuwi kudune anu lho ya Kakak. Piye? Bener gawe anak. Carane kepiye ben dadi anak sing apik lho kaya ngono. Panene sih mbok karo bapak duwene aja nganti lali lho Kakak. Kudu ndonga nomer sane Gusti kang karo jagat. Besok kalamun ton duwe anak, dadi anak sing apik, upama wadon ya ayu, upama lanang ya barek ngono. Kakak. Piye? Rumangsa bejo kemayangan banget uripku mergo sajak wis kelakon dadi bojone sampean. Senajan to kepiye wayahku bakal nrimo ing pandum. Kalamun teng mengkone sampean ngayani aku sithik tak tompo. Oke, malah syukur alhamdulillah. Ngono kuwi lho Kakak. Lestri, sak tenane sing bejo iki ora kowe. Nanging aku. Lah kok iso? Mergo apa to? Aku nduweni bojo sing ayu rupane, kejaba ayu rupane. Yo apik kudune. Upama dikayani yo nrimo, ora dikayani yo nrimo. Kuwi lho. Iya kok Kakak. Senajan tak kepiye wae aku lan sampeyan pancen koyo ngono bakal aku tekke. Ora liya-liya ya mung sisi-sisi tabutuhake. Mung cukup koyo ngono iki kok Kakak. Sopo manis koyo
Lampune jek padang. Tak patenane aku kuatir. Bocah Joko-joko saiki do nakal-nakal. Engko nak awake dinceng piye? Iya, Kakang. Dipateni Kakang. Patenane sik. Dipateni malah remuk-remuk rasane enak kok, Kakang. Nah. Rodok remeng-remeng merasan. Heeh. Loh, padang-padang rasane. Tukang lampune ora kompak. Tak sebul ora mati. Wah, ini ya kompak. Duh. Cepat padat. Tanggane lampune tanggane iki lho, Kakang. Wah, lampune tanggane sama ta. Bentar ae Kakang, bentar. Wes, sian remeng-remeng penak tenan. Ya, ini. Aku sing dhuwur apa sing ngisor, Kakang? Lah, enake sing dhuwur. Ya wis, ya wis. Mulai pedang ya. Omae yo apik. Temboke ae keramikan. Lho bareng aku mlebu senthong sing sisih lor. Lemarine tak buka. Saka rumangsaku isine yo duit. Yo sandangan sing apik. Duit nek duwit. Sandangan nek sandangan. Bareng tak buka isine kok coro-coro ta. Apa ya kelakon glendang nggon pungguwae sewengi muput. Ya. Mbok menawa gone nyimpen duit lan mas-masan iki ora ana lemari sing sisih lor ning lemari sisih tengah. Tak lebonane sentonge tengah. Kok malah do kelonan sing lanang gone ngerangkul kencenge ora umum iki ndak manten anyar biasane maling ku nek ro wong kelonan iki sobek wis ora peduli aku kepengin jen melak jumlah. Sik ile kok nyepak. Rasakno kowe. Thank you.
ngerti to? Karepe piye to? Tangi kok ora gegaw-gegaw wong ini ngendi? Astri. Astri. Mbok menawa bojoku iki nang kiwan. Tak golekane nang kiwan. Nang kiwan kok ora ono. Apa ning pawon? Godhog-godhog sarimi mbok menawa. Golek ning kiwan ora ono. Ning pawon ora ono. Jur bojoku nang ngendi iki? Aduh cilaka iki. Tolong! Tolong! Apa cilaka iki, Le? Cilaka iki cilaka. Aku bingung. Ono apa iki? Ono apa iki? Le cilaka iki lek ejo. Kok cilaka iki ono apa? Bojoku ora ono. Aduh. Nek kirane ora iso tak ajari ora usah bungo-bungo. Yen bab perkara iku aku tetep iso ya, Le. Halo, halo. Ora ngene to. Iya. Halo. Aku mau kelonan karo bojoku. Bojone mau kelonan. Bojoku tak kloni kenceng. Kenceng. Nanging bareng aku lilir bojoku ora ono, Le. Ah. Kowe. Kowe iku aja ngapusi wong tuwa-tuwa. Aku iku ora ngapusi ya, Le. Iki ngaten anyar. Mau wis tak goleki ning kiwan ora ana. Ora ana. Ning pawon ya ora ana. Ora ana. Ah, mbok menoh ning guri. Ora ana ya. Terus diliki. Nek aku mau krungu swara ya ya. Swara apa, Kang? Enak swara. Ya. Unine swara mau. Piye? Mbek. Mbek. Heh. Mbok kira wedhus ta apa? Mas, maksudku lho. Kowe do kelonan karo bojomu, aku kepengin. Teni. Ngono kuwi jenenge sing salah kowe. Kok iso? Kelonan ya karo bojiku dhewe. Apa-apa karo bojiku dhewe, ambung-ambungan ya karo bojiku. Salam. Kowe do kelonan lawangmu kamarmu ra mbok tutup. Terus? Ya aku mati. Meninggal ae. Lha kowe iki nyawang apa? Wong yang buri ra ono apa-apa anane sego ya tak tolong sego. Mateni wong. Sak anane wong maling iku sak petuke. Biasane ya nyolong duit. Iya. Nyolong mas-masan. Mergo anane sego, tak tolong sego. Lah kowe entuk apa? Bodho ae ora entuk duit, ora entuk sego, iki nyolong pedoan. Kowe iki wong edan ta piye? Kok edan iki? Ora waras kowe iku. Oh iso. Wong nyolong kok nyolong wedokan sing dipangan apane? Nenek iki mbok pangan apane? Ya pangan sedane. Nenek wong wedok.
Wong wedok dipangan apa nih? Nek rumang saku sego karo wong wedok enak wong wedok. Nah, enak wong wedok. Iya. Wong wedok marai loro pegel kok. Enak sego. Penting segone ya. Sego warek awake waras. Rumah samu ora kena dipangan. Ora kena. Kena. Ora. Oh, kena. Dipangan apa nih? Sing dipangan. Apane? Endi lah? Bento, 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 bento. Bento piye? Wong wedok dipangan apane? Dipangan apane? Ora roh kowe. Tak dutuhno. Sing dipangan. Alah, endi lah? Ora go dandan. Iki lho. Iku. Iya. Alah, marai lolo dingkulene kok. Nek aku wis ora ngurusi perkara wedok-wedokan ngene. Penting iki mangan. Iki mangan wis cukup. Konangan ora le, Mas. Konangan ta ora? Yo lho lho. Hah? Kating brengok tanggane do mara kabeh. Ayo, ayo. Desam, yo. Ni desa aku iki dino ana maling. Maling. Ana maling. Yo. Sing dicolong iku ra bondo donya nanging menungso. Bocah wedok jos. Sing dicolong bojoku, Mas. Oh. Bojo nang Kang. Iya. Bojone Pak Lekku dicolong. Mosok bojone dicolong. Apa ora mantep? Nganti kaya kirek ae gagekane iku. Ora sempelone. Mau wis tak kloni ning bareng aku tangi bojoku ora ana. Jare kandhane Pak Lek, kuwi krungu ana bocah wedok tulung-tulung. Ndur tak bujung. Tulung-tulung. Malinge kuwi mlayune mara rene. Nanging bareng aku tekan kene malinge ora ana. Mula aku ana dalan, aku tak bujung karo maling kuwi mau. Jaluk dalan. Jaluk ora bisa. Jaluk dalan oleh. Yo. Nanging kudu izin karo Pak RT. RT-ne sapa? Kepengin ngono. RT-ne. Woi. Apa nih? Saiki aku njaluk lilani atimu. Aku enek ana dalan, aku njaluk izin, aku tak ngoyak maling. Piye ta? Eh dalan ora ta? Aja dalan, aja. Dalan tuso. Ora iso. Ora iso. Yen kowe ora meneh dalan kepeksa aku bacut. Kowe meneh bacut? Bacut. Kowe warmu ani karo balekane. Apa sing ora kene? Apa?
Thank you.
kelu. Iki kok loro dhewe. Ayo. Apa? Singkat gunjung. Ayo, gua suri omongan. Ora.
aku orang ngalang-ngalangi gue. Nangeng. Dan kerang ngalang-ngalangi aku, gue kudune semingkir. Aku harus mlebu ana ing desamu. Aku gelem semingkir. Waton kowe bisa ngalahke aku. Ya ngono kowe dadi papalangku. Pancen bener. Hah, aluk kondo ngono ning arep mau dadi iso perang. Aku ora bakal perang karo kowe. Terus nang aku bakal maneh tau wujudan. Weh. Mundur kandange sama kalu wujudan lho. Coba dipuktekke. Aku malah karo. Sawangan. Malah mau mundur kandang. Mundur kandang nyatane gono mundur kandang. Sing ono aku kakang. Dewekne jarat malah kawujutan. Mosok malah dadine kowe iki aku golek mundur kandang. Mun tak jaluk untuk perangan iki kowe santai perang aku. Cukup. Oh, aku ora tali jlok. Nanging sing tali tor iki malah kowe. Apa? Mergo aku perang perang aku ra ndelok kakang nang aku sesengitan kaya bocah cilik. Iya. Wah. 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 Ceker-ceker. Oh,
ngerti memang tidak eh. Piye? Yang tanding lawan aku aja siji lawan siji. Sing mok Arno kanca kancamu tumblek lekono ing papan kene. Wong dengke ora bakal mundur saja ta. Eh, mundur kandang. Piye? Yang aku isih mbok alang-alangi rambu wene dalan. Kowe bersumpir raimu. Ngerteno no wong dengke. Ona amu tetep tak pukui. Hari basan aku mati ning papan kene eh. Iyo. Yang kepe mati mati dua sajian lah eh. Cepat ya. Ya, ay. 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 Ya, ora ana tinane wong mati saka kepalane tangan. Sawang niki eh. Ya. Mati tak untuk malik.
plus juara. Waduh. Iki mas sentawanane pelopo iki. Lah mau wanane pelopo. Diwong kok. Mosok rek nggawa kliru. Lah pelek kasene waki ngarep. Pelopo? Heh, kliru pelopo? Pelopo. Duh, pacok gene. Kliru. Kliru apa? Pel bunuh diri. Sudah mati. Wah, sudah mati tenan. Ya wes. Ora apa-apa. Umpama kowe urip tetep ngelok aku. Lah kowe becik ke mati ae. Gara-gara kala ibriku ucul ya kowe mau. Mau ya kok. Eh, ayo. Kancane wis mati iki. Dienggo iki. Tinggal karo. Lho. Aku wis ndi pusaka. Tampar ana iki. Suwanger mas, suwanger ke tengah ratan lo. Orang. Eh, jangan goreng nih. Tadi goreng nih. Tanggulnya mana? Tanggulnya nyatem. Goreng nih. Lo. Kena penonton. Biar kena penonton. Biar kena. Aku belum toprak. Toprak. Besok naik atas sini. Kena kau jangan jewe. Bajingan kowe. Kowe dari bajingan. Kowe. Kowe. Hei. Ambulan. Ame mati nek kakean cangkem kowe. Kowe bajingan, sapa sing bajingan? Wani ora gelem ijen padha ijen. Ora ngomong. Arep mati ae wis. Wis sapa? Kakean cocok. Kakean opo? Ngomong kowe. Eh, pasem mene. Kare siji. Otakmu kare siji wis mlayu kae. Iki piye iki? Melayu mergo ora ro, rupane kene elek kuwi ora. Wah. Cerai. Aduh, mati dhewe wong aku. Ambulan. Kena ambulan. Kena ambulan, kena ambulan, kena ambulan, kena sakit ora. Kena ambulan, kena ambulan. Cetep ambulan. Ditabrak ambulan. Wes rempet aman. Apa berobat malah ditabrak ambulan? Hei, iki piye? Piye? Go emang sake. Mbak ning kali ae, mbak. Lah iki Mbak. Ketemu bojomu, kowe terus njaluk pegat ae se. Lho kok gampang temu aku ketemu bojoku njaluk pegat. Lho seko rumangsamu kowe karo bojiku gandeng kowe ngono. Lho aku karo bojomu gandeng ndi? Lho kena gandeng kakang karo bojoku kok ya. Gandeng bojomu. Lah gandenge se. Gedene. Alah. Mantep e. Sing kandha sapa? Nyambut gaene, nyambut gaene. Bojomu nyambut gawe apa? Tani. Maco ngedos. Lah nek aku? Nek kowe apa? Maling. Lho kowe ra iki pisit. Maling kok diduduh-duduhke rumah sampo. Maco ning sawah sedina gegering antek bungkuk. Dipangan sedina kurang. Ning nek aku maling sewengi dipangan sesasi. Ora entek sithik. Ate ora butuh, ora kepengin. Kowe njaluk motor? Eh? Mio? Kok tuku ana?
tak colongno sesuk. Sis, bolak-balik kok nyolong terus. Nyolong kuwi ra entuk karo negara. Kowe njaluk dhuwit. Bener kakange karo adine ora waras-waras. Belum ya, Sis? Pulang beli mang aku ada apa kok gelem beli mae. Panganan kamu urusane dhewe-dhewe lah aku urusanku ki mangan ki urusanmu wedok. Belum ya. Aku ki langganku kowe wis. Burung arek. Rong Bapak, burung. Ala ora kepangan ngono. Sih, gelem ya, Sih. Gelem kula bali aku. Pisan ae pisan. Alah, pisan ya padha wae aku ya moh kok ya. Pisan moh. Separo ya malah loro kabeh ora kapan rasane kok ya. Pisan moh separo moh. Pisan moh separo ya moh. Go tambah kecelik wong wis tak colong. Dudohno rupane kok esuk. Dudohno. Bayone topo wong wedok alise ketel biasane nek wong wedok alise ketel ku mesti ketel lan apane sing ketel alis senengane watukmu nonong kowe nonong kene yo nonong biadike bener nek maling kurang ajar embunge sak ya kowe dhewe ya sarayu alangko iso kasar iso kok aku udah anggah-anggah nek kegedean mah abut wong wedok iku najana cilik sing lanang gede iku kuat se kuat aku mau ya turu tono aja tansah gawe aku kok bawa ngene sih kaya emang abadi kowe kowe tak wene butuh rasak tuku lho ya mau aku nek bruto njaluk sing endi ya kok inuk rumine njaluk sing iki iku tanduk bruto sih cedak orene nduk cedak orene dik aku pijeti apa nek mijeti aku rasane langgel heeh nduwur mengisor kok ngisor nduwur kok nek tekan tengah ora ana otot sing dawane sekilan teh Oh, my God.
gitu lho. Wah, angele ora karuan lho. Wis tak colong, tak dotong, ora kepangan. Kok sing bento kowe? Kok iso lho. Lah wong arep seneng wong wedok kok mbok weden-wedene otot setek sekilan jeneng itu. Iki caki piye to iki? Lah ten yo tak kon mijeti lho. Ya malah bocah wedi. Ngono. Ngono ki nek iso ki malah sing sekilan mau didelik. Malah mbok rewel ae iki. Heh. Ngene lho. Carane piye? Carane piye? Ra urung ora ya njaluk tulung aku neh lho. Iya, kadung tak colong ora kepangan. Kadung dicolong ora kepangan kok ya mbah eman. Mubadir pengen ngerti apa ora? Nek ora kepangan, aku nduwe penyakit mekakon. Ngono ki lho. Dulur sing kelangan ngono kuwi. Ha iya. Mesakno tak enteni semile kemangan yang tak karek separo kok urung kepangan. Jane aku nyolong karo Sumarse iku. Jane ora karepku. Karepe sapa? Karepe ponak aku geger iki apa? Ponakan ndi? Eh. Nek sing marahi ponakanmu, iya. Sesuk-esuk tak jake. Nendi? Tak ceplesne. Mangkel ae aku. Piye carane piye ben bisa kena? Ngono kok wani nyolong wong wedok. Aku iki sing pinter nyolong wong wedok emoh kok tak pilih segone kok malah ngene iki ra dulur ora mesakno. Erehno le. Aku kedarung meruntus kok. Wong wedoke pengampesane. Heeh. Wis pitik. Roh. Pitik ing dioyak jago. Babon. Babon dioyak jago. Melayu. Neng nek wis kepepet. Heeh. Kepepet. Iya. Ndekem dikekno kabeh. Dioyak terus. Nek wis ndodok. Beruk wis ya. Lah ndodok mesti ya mojok, wis arep layu rono ra iso. Eh, rene ra iso. Terus pilih. Lah iki wong kok nek iki dalane wong akeh. Oh iya ya. Nek ana wong liwat diingeti rek ya ngono ki mikir, mikira. Isin isin. Isin. Nah, terus carane. Sarungmu dhewe kene. Lha kok arep lapo kok ki arep sarung. Gelar kene le. Digelar bah ora sarung-sarunge dhewe kok ya. Ora ya ora dhewe ngono. Ya aku dhewe tak gelar kok ora. Gelar, wes tak gelar le. Nek iki wes mbok gelar. Terus aku lah yang melu korban. Menengah ta menengah. Geger ae kula lah. Jagani. Iki dalane wong akeh. Terus kok nek enek wong liwat mesti metu kene. Lah iki tak ngeneke ben kaya kamar. Nek ana wong liwat aku sing ngejak omong-omongan, sing mangsuli lah omong. Lah kowe kesempatan niki digunakno. Kowe nggarap matematika ning kene. Wes aku tanggap le. Ngono ku ya rasah pol. Ah, to bento. Bocah yo marahi